Sora gumurung taping prawadya bala sigra budhalan ning praja. Anggelar baris Sumahapta madya angkasa saduru juru surak kempyang bebareng tumandang rumanggang sebelah akhirat tambah daerah tahayu ulubis kutul barit tambah daerah tahayu ulubis kutul barit tambah daerah tahayu. Jaga manggul senjata surak abata ruku sangguh komungsu lukatan treginas prawadya katon bregat nampak lan sigrat turut katon irama ae ae ao ae ao Yo
ora penak. Sing suwi, turu asik lah ngono. Malah ngopi Tulung Agung kreatornya. luwe becik untuk daripada sirahe nganu sakit cinta sakit rindu yen bengi ra bisa turu yen nomor redoyan mangan amarga tansah Betul kowe bener kandamu Cahayu tak tunggu-tunggu Wani omong liramu Rino wengi dadi ipeku Wani sumpah opo njalukmu Cahayu aja mengguyang-guyu Duduk dulu. Napas dulu. Nanti lupa napas. Singgaran kok ganteng-ganteng ini. Ya niki napa tasik bujang sedaya ta? Iya sik enom nang SMP iki. Mama oleh buy one get one ndak klaim ta iki? Ya oleh. Yuk. Malari. Malari tu sedina rasane sewindu awak marake guru. Numpak dokter makune kula wong sabar mesti kelakon. Wong sabar mesti kelakon. Waduh bapak
Sama anggenmu gladingan. Wow, tau lok. Wah. Macua rene siji bakal dadi anakku. Lok. Wah. Wah. Ayo ini maju wah. Aran wah. Macam ini siji gimana? Lok. Wah. Ayo teh, wah. Ayo rene. Yes, wah, keparat mah. Biak. Wah. Ayo, was. Lak. Lak. Mundur dina iki.
Iki sing rodok lemu wah. Ayo rene boy. Malik-malik ora bakal mundur sampai. Suara ini, hati lekal dengan hatimu, iki batonganku, mundur loh, hati dengan aku, ayo, maju loro bakal mundur, ayo. Rosa gimana? Was! Woi! Wah! Aja mlayu wae! Iki sing pungkasan iki. Wah! Yak wae! Ayo teh. What? Balik ke barat, aja mlayu wae. Đò hân